Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala wirdin ya wadi. Wa sholatu wa salam asrofil mursalin. Wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Nugroho sing wirasaning Gusti mugi tansah kapiterdakna dumateng sagung para tamu sumambrah dumateng pawidadi kula bene sepuh sesepuh aji sepuh ingkang purna ing pawawas sabda lebda ing pitutur ingkang pantes sindasana para tamu sinedahan kakung sumana putri ingkang kula hormati mligi kunjuk nyanipun Bapak Eko Mardiyanto ingkang ing titiwanci menika pinangka suling sarira nyanipun Bapak Parno Ibu Tini ingkang sanget kula hormati tan kantun para muda werda ingkang kula tresnani lan kula banggaken mugi keparenga kula mbantala rengka semelatur sawetawis anjawit kula ingkang kedah pari kedah pratapa sinaraya panjenenganipun Bapak Sukoyo Ibu Rini kinen amasrahaken temanten sekalian ampun saderengipun kula lajengaken matur murwakane atur semoga tansah mboten kendhat lan supe ngunjukaken rasukur wonten ngasanipun Gusti ingkang Agung anggih awit paring sih rahmat hidayah tuwin inayahipun ingkang sampun kita tampi sarengan kawistara ing titiwanci pahartyan ing ari kalenggahan kita sedaya saged manembromo saha silaturahmi wonten dalemipun Bapak Parno Ibu Tini kanthi kawintenan wilujeng nir ing sampikala ingkang sepisan kula saha pangarak pangombyong temanten sekalian matur ing panuwun ingkang datan pepindhang anggih awit berkah saha jurung pamuji saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Parno Ibu Tini bidal kawula wiwit saking dukuh mbem-mbem Desa Sukorejo Sampirjo Bumi Sukowati Sragen Sri ngantos dumugi dalemipun ingkang hamgati menyanipun Bapak Parno Ibu Tini wonten ing ngepringan nggondang ugi kalebet wewengkon Bumi Sukowati Sragen Sri tansah pinaringan rahayu wilujeng yuwana lampah kula ingkang kekalih nyanipun Bapak Sukoyo Ibu Rini ngaturaken salam kawilujengan kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kairing dungu mugi-mugi keluarga ageng panjenenganipun Bapak Parno
Ibu Tini tansah pikantuk berkah rahmatanipun Gusti Agung saha rahayu ingkang sami pinanggih. Wonten ingkang ketiga sowan kula dalasan temanten sekalian ugi pangarak pangombyong temanten sekalian mundhe dawuh pangandikan saking pun Bapak Parno Ibu Tini bilih ulan kang piniji dinten kang pinilih wonten ing Dite Palguna Minggu Pon Surya kaping 2 November warsa 2000 langkung akinen ngelarapaken saha nyowanaken temanten sekalian nun nggih pun bagus Naryaka dalasan Diahayu Dinda Ayu Pangestu sowan wonten dalemipun nyanipun Bapak Parno Ibu Tini mila kanthi bismillahirrahmanirrahim temanten sekalian kula pasrahaken wonten ngersanipun nyanipun Bapak Eko Mardianto saha kawula namung nyumanggaaken mbok bilih ing titi wanci menika badhe kawisido kawiwaha nut sak tataranipun adat Widi Widana ingkang sampun lumampah wonten ing ngepringan ngundang amung keluarga ageng nyanipun Bapak Sukoyo Ibu Tini tansah mawantu-wantu anggenipun jurung pamuji mugi lampahipun wiwahan ing ari kalenggan menika purwa madya wasana pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala saha mugi temanten sekalian nggih pun bagus Naryaka dalasan Dinda Ayu Pangestu saestu dados keluarga ingkang sinisihan ugi tresnan tinesnanan wit donya ngantos ing delahan ugi satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang sekawan bilih sowan kula saha pangarak pangombyong temanten sekalian anggih awit rikala dinten menika pasaranipun pasaran pon kalau wau mampir wonten pasar Jambean mbok bilih wonten sawetawis abon-abon utawi angsul-angsul sedaya kala wau namung syarat sarana saha mugi-mugi ngraketaken anggenipun ngempalaken balung apisah daging arenggang antawisipun keluarga ageng nyanipun Bapak Sukoyo Ibu Rini dalasan keluarga ageng nyanipun Bapak Parno Ibu Tini mungkin dadosaken supeketipun anggenipun kekadangan saha talining katresnan ingkang sekawan karaos pahargyan prasajaning ari kanggan menika bilih sampun paripurna kula saha pengarak pangombyong temanten ingkang saking Sukorejo mugi kalilan ana medal pasilan lumengser nyuwun pamit namung panyuwun kula mugi-mugi lampah kula saha pangarak pangombyong tansah pinengan rahayu wilujeng nir ing sambikala ngantos dumugi griya pinanggih keluarga kanthi
kawontenan ingkang wilujeng. Nyanipun Bapak Eko Mardianto ingkang kula hormati, semanten lan mekaten pangandikan saking penyanipun Bapak Sukoyo Ibu Rini kathah kirang saha lepatipun nyuwun gunge samutur sepanginten kula pinangka rambatanipun atur cundhakanipun basa penyanipun Bapak Sukoyo Ibu Rini wonten tumpangsuh galap gangsul atur kula mboten wonten atur sanes kejawi namung tebas siti sekul bimuntal roneng klopo sedaya lepat nyuwun gunge samudra sih pangaksama usikum wa nafsi pitakula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurlah wa nikmatrah la haula wala quwata illa billah. Kunjuk dumateng sesepuh pini sepuh ingkang saha kula bekteni dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang sadhu kula hormati, langkung-langkung keluarga ageng Bapak Suyoko Ibu Rini, mijil saking Bembem RT 3 Sukorejo Sambrejo Jambean Sragen ingkang sadhu kula hormati. Nuwun keparenga matur kula minangkani mbedhi dawuh saking kadang kula sepuh Bapak Parno Ibu Karti. Ing sang menika kula piniji ingkang dados rambat atur rambating basa saking keluarga Bapak Parno Ibu Karti. Namung sadèrèng kula matur monggo sesarengan tansah kula ngatebedi dalah syukur wonten ngasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Mbok bre panjenengan ing enjang sang menika kulon panjenengan tansah pinaringan kesehatan kebejan kerahayon katitik saged ngempal manunggal wonten taruh agung menika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Bapak Ibu tansah hormati, Bapak Bapa sampun diaturaken dan keluarga ageng Bapak Sukoyo Ibu Rini lumantar Bapak Sugiarto Mbah Lurah Sepuh saking Sukorejo Mbok bilih ing sang menika saking keluarga Bapak Sukoyo Ibu Rini hana tepi napa ingkang dados panyuwunipun saking keluarga Bapak Karno Ibu Karti ing sang menika kabeh ngarapaken temanten kekalih menika Bagus Naryoko putra pinipun Bapak Parno Ibu Karti ingkang sampun kadhapung kaliyan Roro Ayu Dinda Ayu Pangestu putra pinipun Bapak Sukoyo Ibu Rini. Mbok bilih ing sang menika sampun dipun aturaken kaliyan Bapak Sugiarto. Mbok bilih Bapak Sugiarto ingkang sepindah ngaturaken salam taklim kula menangka wakipun saking keluarga Bapak Parno Ibu Karti. Salam taklim kula tampi kanthi waslah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugia ketentreman karahayon tansah cempaduk dumateng kula lan panjenengan sedanipun. Amin. Bapak Ibu tansah hormati, Bapak Ibu lajeng dipun aturaken Gunung Sengkar Cengwa Mulya calon temanten kekalih Bagus Naryoko ingkang sampun dipun arapaken kan Roro Ayu Dinda Ayu Pangestu mbok bilih ing enjang sang menika badhe dipun wisda panggih miturut wididana ingkang sampun senengker wonten dukuh pringan Desa Gundang Lalatan Kabupaten Sragen saking Bapak Parno nyuwun donga pangestu dumateng para rawuh langkung-langkung keluargeng Bapak Suyoko Ibu Rini mugia widan bagih saged lampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Anglesingipun pasamuda aturaken taleng atur Bapak Sugiarto mbok bilih Bapak Sugiarto ing siang menika
ngaturaken temanten kekalih lan sedaya pangarep temanten saestu saking keluarga Bapak Parno Ibu Karti ngatur ngageng panuwun ingkang tanpa pindhan. Saestu saking Bapak Parno Ibu Karti boten atur punapa-punapa hamung dedhaharan satunjukan mangke sageta rabi kanthi mardika lan mardikane penggalih ngantos paripurnaning pahargan ing siang menika. Mbok bilih kelajengipun ten ngajeng pun dipunteraken mbok bilih kanthi sawanipun keluarageng Bapak Suyono Ibu Rini, mbok bilih beto abon-abon saking keluarga Bapak Suparno Ibu Karti ngatur ngageng panuwun mugia tansah panjenengan pikantuk nurlu saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan semanten ugi mbok bilih sampun paripurnaning bahagian ing enjang sang menika keluarga ageng Bapak Suyono Ibu Rini badhe lengser nyuwun pamit. Kula minangka saking keluarga ageng Bapak Parno Ibu Karti namung nderek sugeng kundur mugia lampah panjenengan saking dukuh ngepringan ngantos dukuh bembeng kan pingantuk rayu wilujeng boten wonten nalangan setunggal punapa-punapa. Amin. Boleh mengaten kula minangka talang atur saking keluarga Bapak Parno Ibu Karti mbok priyanten atur kula boten manani pangestunipun. Kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang ageng-agengipun. Lan semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur nuwun. Atur pasrah panampi sampun paripurna. Kalajeng ngadani tata cara panghimpun temanten kula suwun pujangganing dhaup Bapak Sukadi saking Tegalrejo mongko mangke nyuwun doa Bapak Ustadz Bugianto panggihipun Sri Pinanganten kaya binarung cantaka munya hangrangin warih. Monggo Bapak Sukadi kepareng hapanggaken Sri Pinanganten Sarimbi.
Panggihipun Sri Pinanganten sampun purna. Manggih wilujeng kalajeng kairing laras maya slindhuran. Temanten sarimbit kakanthi tiyang sepuh enggah wonten sasana linggo kaslindhuran warna reta lan warna seta. Mugi temanten sarimbit enggal pikantuk turun ingkang sae. Kalajeng bobot timbang kacar kucur asuh guna kaya kawus tingal bobot timbang Bapak Parno ngrangkul Pinanganten sarimbit pamidanganipun Sri Pinanganten yang ibu matur piye pakmu ya padha bobote bobot padha timbangan ora ana anak mantu saha kabeh karengkuh lajeng tata cara kerobongan jangkep kacar kucur Ibu Supatmi ngadani tata cara kacar kucur kacar kucur ngemu pralambang kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak dene kawak wong liya dadi sanget sing sangat tambah semangat kacar kucur
guna kaya sampun purna kalajeng sumangga pinanganten sarimbit kacakucur kasunaken cunaken donga dumateng tiyang sepuh kersayanipun saged hambangun bali wisma ingkang sae dumugi ing wingkingipun. Kalajeng waosan doa kula suwun Bapak Ustadz Budianto wedal sacekiwipun kadung. Dumateng sedaya Bapak Ibu ingkang tansah mulya ingkang saya hormati, monggo kita donga sesarengan dumateng temanten kalih mugi-mugi saestu pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim barada wa tabaraka ala kulli sahabati rasulil ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'mahu majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wa'adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fir lana wa li walidina wa la talabdina wa istadina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma alim baina masnariyaka ba'dina kama alafda baina sayyidina Adam wa Habab. Allahumma alim baina kama alafda baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha wa alim baina kama alafda baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra. Allahumma alim baina kama alafda baina sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrata a'yun wasmuttaqina imaman. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma barik lana fi rizqina, Allahumma barik lana fil umurina, Allahumma barik lana fi hajatina, Allahumma barik lana fi hadi walimatul ursi. Allahumma haqqa warjuna bima'ah badla warzuqna istinamba. Allahumma ij'alna temanten kalih ya Allah sakinah mawaddah warahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadiyah yadukul bishril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wal jamil muslimina amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mekaten atur puji pandonga saking Bapak Ustadz Budianto. Kalajeng ngadani tata cara lepas lajang, monggo para kadang Karang Taruna kasuwun enggal samekta kairing gugur gunung.
gotong royong nyambut gawe ayo Kanca ayahe karyane praja kene gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara lara papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris. Gotong royong nyambut gawe kanca ayahe karyane praja kene gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara ora papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris. Matur nuwun tata cara lepas lajang sampun purna karanten hanyegek wedal monggo kalajeng Ibu Supatmi nglajengaken gembul bujana sacekapipun kanthi hanyegek wedal monggo menika ngadani tata cara papak besan. Katur dumateng Bapak Paudiono sekalian, Ibu keparenga mapak besan wonten ing papan palereman. Lampahipun kadya tirta nggih kedap kerobongan kalajeng mangke kalajeng papak besan. Tirta kencana kalajeng.
kangge ngadani tata cara gembul bojo walimah utawi dulang-dulang buga jenah sineksen Rama Ibu lan para tamu kakung miwah putri mengku suraos minjangipun Sri Pinanganten saringgit tansah antut runtut ajeng ing ajengan samat sinamadan daya kinayang luhur datang ngungkul andhap tan bangkit kaungkulan kalajeng munjuk tirta wening mugi anggenipun gebyur bebrayan agung tansah wening wonten lampahipun dumugi purna anggenipun ingkang samya pinanggih karaos seger anggenipun bangun Bali Wisma Gembul Bujana sampun purna kalajeng badhe ngadani sungkeman dumateng tiyang sepuh kekalih keparenga Bapak Pangudiyana sekalian hamapak besan ingkang wonten papan palereman monggo para pradangga kalajengaken tirta kencana nyuwun idin panilah dumateng Bapak Parno badhe samapak pisan monggo Bapak Sukaya Ibu Rini kadheraken mlebet wonten sasana rinengga ingkang sampun cumawis
Bapak Parno Ibu kadang besan sampun rawuh keparno pingarak lenggah wonten sasana ingkang sampun samapta. Para tamu kakung miwah putri kadang besan sampun satata lenggah wonten sasana rinengga kasuwun kasigat para kadang ira pradana nglajengaken tata cara ing siang menika bilih badhe hangadani sungkem mring tiyang sepuh kekalih nyuwun donga pangestu mugi temanten sarimbit pikantuk pamujining tiyang sepuh saking Allah Subhanahu wa taala. Ladrang pamuji. Ladrang ketawang pamuji monggo. Monggo Ibu Juru Paes temanten sarimbit kasuwun kabedol Bapak Pono kasuwun lolos durung monggo Bapak Pono kasuwun lolos durung temanten sarimbit badhe sungkem mring tiyang sepuh kekalih menawi adat kina makina menawi ngagem wangkingan boten kepareng ngagem keris kula saking menika pun adani lawas dhewe. Ibu Supati kasuwun temanten sambut badhe temanten kakung hanganti ingkang ganggu badhe sumungkem sumuying ing tiyang sepuh kekalih. Duh, Rama, Ibu, kula sayuke saha Dinda Ayu Pangestu. Ing mriki kula nyuwun pangapunten menawi gadah kalepatan dumateng panjenengan.
kula nyuwun tambahi donga pangestu anggen kula badhe ngebyur ing bebrayan nyuwun tambahi donga ya cah bagus ora ana luput sing mbok sandang kabeh duwe luput mugi anggenmu ngebyur ing bebrayan tansah antuk atut runtut reruntungan mimi lan minuna dumugi sak akhiripun matur nuwun donga panjenengan dadosa jimat paripit kawula temanten saniki badhe sungkem ing ibu Bapak Sukaya saha ibu Rini Duh Rama ibu kula dinda saha naryoku nyuwun pangapunten menawi kutha gadah lempat ping panjenengan sekalian kula nyuwun donga panjenengan anggen kula emah-emah mugi pikantuk pepadang saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala Yengger anakku sakara bapak lan ibu ora iso maring apa-apa namung donga pamujiku tanpa ana ya